ora kok masalah ambekane. Wong aku ki ning kene wis pindho. Atraksi ora kalah meriah. Mosoke ketrak entong karon iki kok ilang sak plas aku ki. Jane aku ya kurang apa. Jane ambekanku dhewe kaya babi. Lha kok kowe pengen meneng kowe. Kowe jane ki angel sama aja. Jane potole bodrek sing. Oh, so kakak iki aku. Iki semeriah iki. Lah ya jane niki nuwun sewu sedaya mawon. Jane kula niku kirang pripun? Piye? Kaya ngene sik kurang bagus. Oke, okay. Niki nggih sing ajeng gerbang lawangan gerbang niki lenggah mawon. Nggih. Sing ajeng lenggah, lah sing iki mantuk mawon. Hei. Mantuk. Hei, kok iso kon mbokon balik ndasmu. Ora ngerti dan kita sing ajeng lenggah mawon aja, Mas. Awak ayo lemu-lemu. Wong kene seger-seger. Aku ya seneng ning kene iki nggih. Napa? Tanggapan pindho ning kene iki meriah terus. Hei, pindho apa telu? Ping telu boleh tak nong. Ping telu. Lah dene aku nggur ping pindho ning kene. Sing sijine calone. Lha wong sik calon kok unekne iki nyabot ta iki kok. Aku sik ora trimo. Napa? Lah masa dhewe kalah karo entong karo niki. Ale ini ngene. Ya aku ndak jan. Iki kowe. Meniko kentung sudah terkenal. Biare Pak No. Meniko tahu kulitnya di kolong kepi. Ya. Kita saksikan ya, kendang Surabaya. Cili kok kan napuk aku lara lecuk. Kowe iki ngerti yo nyambut gawe dhisik. Kowe tengi iki yo. Lah yen nek iki meri iki yo buktikan. Wis apa kok tak apa? Saingi. Oke. Lah yen nek dibuktikan disaingi. Ali kowe. Nek iki kok aku bolong, mbosan kok kon kalih. Ngono kuwi lho iki mangane aja manut Mas Bombe. Tak omongi kuwi manut Mas Kentung e. Ojo ya dihapusi kowe. Lah kok dihapusi iki nyapa? Aku iki melu iki tidak kurang tahu dihapusi terus. Kene cara bayaran 500 kan aku iso 150. Lambemu ngono. Kok 150 tapi lak genah playune nyandi. Payune genah. Mainan ping 5. Jenekan ganti. Ganti ro. Sampur ya ganti. Dorong. Katok ya ganti. Ganti ya ganti kok aku gak lucu kok potong ya. Lah ya piye kok kowe iki kok. Makane buktikan ning kene dhewe sing dinten iki ya ning mbahno sing dinten iki adewe iki. Ngapa mbahno ngenteni awak dhewe? Kowe iki piye to nggih? Dek ben lak ngejob. Cok. Asline adewe ora iso. Ora iso. Terus manut jadwale adewe. Manut. Oke. Iki lha kowe iki mbok sing profesional.
lambemu lho sing diubeti apa ya. Nyambut gawe iki sing dikite niki yo kenek iki. Ya. Kono tenanan kok. Tangga ngengkel ae. Kaya ngene iki jane budak-budak nang kamar kok pegawai. Lha nyapa wega? Aku jane karo kowe nggandeng aku. Wei kita terus gowo-gowo picik jajal maju arek. Perkara ya apa? Nyapa? Aku mbok beli lo tapi ndobel ambe. Iki sing ngenteni wis akeh kan, Dek. Entar yo bek. Pakno. Bah. Cek. Oh my balo saiki kemajuan. Lah kok kemajuan iki? Oh my jeding tok. Kok jeding tok kuwi aja karepmu dhewe. Kok jeding, kene jeding, kok jeding. Lah kuwi lak sangke apa ki Mbah No ki ngopeni karyawan oke. Ngopeni apa? Ngono ki boyo to, mbok mikir to, Mbah No, Mbah No. Wis ati tangi sambung. Lah kok kowe ki melu mikir teko ngono ki nyapa kok. Lah yo 17 ae. Yo. Aku malu prihatin rata dasku. Aku tak mau gaya. Lagi tangannya lagi nyambut gaya mula kurang tenanan. Ini tanganmu sudah keplek-keplek orang jenis. Ya nyambut gaya di sese ngapi. Gaya. Lama ini kono udah keplek tangan karena kita celengan butek. Lah nek kene paling endah aku nek ndongane Mbah No Kulit pi
ngoceki sangko asmone. Ayo, Mbah No Kulit. Hei, aja sate padha karo dhewe iki. Ora, beda nek iki beda. Mbah No, niki mboten ngira-ngira hormat kula teng panjenengan. Mbak Bleh kersa. Monggo pinarak iki Mbah No. Monggo. Aja trimo aja. Ya karepku iki sing pemirsa YouTube ning omah iki ya ben Mbah No Kulit iki sing ngendi lho. Mbah No iki sebagai manusia tidak pernah menjudukan di apa orang tahu menunjukkan lewangi api sementara apa sifatnya api wangi gak pengen lalaku kok melu omong gini aku tahu kok melu omong sih ayo anda Bano dimeneng ini mau Bano kesannya ini kan pemirsa YouTuber ngertas nah menikah Bano Kulit ini menikah mau duit orang ini mau duit kok panggil Rono yang parahmu kok nyaro Bano No menika dene. No. No, Bano. Mbak, ora jomong ngoten nggih. Lagi sepuh. Ya to lagi. No. No. Iki saka tembung bahasa Inggris. Inggris. Kuwi artine tidak, tidak menika tidak mempungkiri ora kelio sembahyang lima waktu kuwi ora lali. Ya ya. No iki tidak, tidak, tidak lupa sembahyang waktu. Saya makane yo kesempatan munggah haji. Alhamdulillah. Kawan menika. Kulit iki kulit boyo apa kulit? Kulit kuwi aksarane ku karo lit. Lit kuwi kuat. Kuat kuat bagi nguripi keluargane lan kuat nguripi karyawan-karyawane. Kuwi rezeki pahala gede nggih. Ya. Orang ngerti pikir keluargane. Terus lek bosok. Orang iki lek. Iki lek. Lek lek bosok. Gua aja mikir sing elek lho. Lek. Ora. Ya. Lek menika sama tembung lillahi ta'ala. Manjatakan raos puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mugi kelak rezekine Mbah No Kulit menika saged terus-terus melimpah. Rezekine lancar. Keluargane sehat selalu. Amin. Donga iki nek apik ngene iki. Ya ya. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Lambene ditanggap ping loro. Lah mbok jajal to nek kowe iki paling endak piye? Kali kali. Ya dora ora. Iki ilmu juru. Iki tak omongne ilmu juru. Ya ya, Bro. Sangen jurune iki sampe aku mikir golek cetakan. Ora kelalep sisan, Bro. Ilmu iki lho tenanan wae. Paling endak aku lak wis ngoceki asmane Mbah No Kulit. Yo. Menika wae dhewe ning kene. Napa? Dicepaki gule. Gule iki apa to? Gule iki sampe nek telu tok, Mbah. Ya jane gu karo le. Gule. Dheki gagasan tertinggi dalam keluarga apa? Kemajuan. Gagasan prioritas. Gagasan prioritas. Yo, lagi ngomong isi keluarga. Bener. Usaha apa ae sing penting ikhlas lillahi ta'ala. Yo yo bener. Betul karyawane yo oke gitu. Ya ya. Lagi lelakone Bano lagi kudu nguripi wong akeh yang biasa cilik beranjak gede. Lelakone Bano lelakone iki dawa wong e kok ora gur mikir rezekine tok tapi mikir anak buahe kabeh. Rezeki ya ora dinikmati dhewe nyatane naga preok ya dingge masyarakat kene. Eling lan mas podo ketemu ya udah ya eleng-eleng akhirat ya eleng-eleng dunia. Wah iya aja bener gue ini lucu kok tambah ini ya pinter lah tambah lo satu sekat ya gue aja ngomong dengan aku no. mau bono ya mau ya neng kono keke jadi cepai jajanan pola wijo aduk neng jeruknya dicepai gedang godok memang orang ngejak sepelan ini lah totalitas loh. Kalau niki spontanitas gimana? Besok nggak buat tangkap ya orang tuh udah nona ya.
Putune amin amin. Tepuk tangan buat Mbah No Kulit. Sawise nek gedang kene adewe ya dicepaki jajanan kekinian. Roti. Aduh. Enek to roti bungkus? Roti. Ro. Iki rasa. Rasa ati iki kudu dijogo, aja sampe kegawa saka lambe. Mergo nek lambe lek omong kudu dijogo bener. Sing ngati-ngati ben iso ngrumangati anak buahe karo masyarakate. Bener ya. Muga-muga rezekine mari Pak Lojina. Amin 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 amin. Terus itu engkas ning kene enek kacang. Kacang. Kuwi aja kakean cangkem. Nek mesune dapat to. Lah kurang kon mikir aku to. Ya ora ning kene iki wong kene iki kagum adewe ku teke encer. Dadung potongan moncrot. Tapi nggih moncrot nggih Pak nggih. Saniki kula dadi seniman Bapak Ibu jenengan ngomongne. Nyapa to? Kula iki dadi seniman kadang-kadang iki pandang sebelah mata. Pandang sebelah mata. Karo wong-wong iki pandang sebelah wong seniman iki ngene-ngene ne. Ora iso nyapa-nyapa. Tapi alhamdulillah kula saged ngragati adik kula saged dadi tiyang abdi negara. Abdi negara. Abdi negara. Wong salah nggih Pak nggih. Ya nggih. Lah sok kula gandongan iki saniki kula saged ngragati anak adik kula. Aja. Ya. Di negara api ini api berarti kalau Mbah No Kulit rayogane menika dados TNI TNI nek menika yogane Mbah No Kulit menika TNI nek adhim apa to letkol lha kok letkol letkol letnan kolonel udu apa kernet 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 kernet